ora apa-apa. Kok aku ya kadhe ini. Mergo kahananmu sing ora duwe. Dadi wong tuwa ora setuju, Mas. Dasare rukat kabeh. Nek opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku pentingke wong liya. Opo rasa tresna saiki wis enom, kaya lumut ing pinggir segara. Sesuning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja sela batin marang kakas pupusen rasa tresnaku. Opo iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku mas rumono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge litang ing angkasa, kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane Mas Rian. Ora apa-apa, Mbak. Tak terima-terimake. Dasare kahananku ya lagi koyo ngene. Sabar ya. Muga-muga entuk jodoh sing luwih. Spesial untuk tamu undangan yang berbahagia. Ya kita lanjut. Ada Mas Rian Lintang Ada Iis, Queen, Sika. Opo iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Opo iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Paribasan rangge litang ning angkasa, kowe teko gawe lara marang tresno. Sepurane yen gawe lara atiku.
sembah nuwun Pupuse pupuse nelongso. Iya. Karana sakmenika sampun Nggih. dungkap kumandhangipun adan asar kanca-kanca